keco niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yo. sore yalah bapak ketot mangga jaluk ngombe ramaku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Omben ana himano iku tot ata omben ana saestu ndredeg niki Mas. Santai, alon-alon. Dirilekskan. Pakan pakan ana himano iku tot ata pakan ana Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah.
Mau dipateni streamingnya. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sangkit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya, sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.
Sih belok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik Nuansa biru. libur oe. Loh, libur aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya 4:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ya rene ya. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra. Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinthi lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten niku? Oh, sing mau lho sing nyembang mano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Aku wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan modele ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Ben cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan iwasi Yola apa? Mari kangen kula sira tetrut asep biasa tewiho.
Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan heeh mengko kareben dijlentrehke heeh karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara oh ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko kareben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya oh ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem oh ngono pareng rawuh oh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok no sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe heeh ya karo tambah dulur iya iki aku dichatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siap nih kaos damel panjak 30 kaos lha iki untuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini oh ngono disepoti ayo monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndak enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? ora. Mboten nggih. Nggih, alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh, Warujayeng. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik. Seneng banget Mas niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas?
Mas Yogi Dirgantara Oh, nggih. mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun saliman kali. Oh sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Sing kathah ya Mas sing berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Ah. Oh, nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Nah, biru. luar biasa. Ayo Dik niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh ngaten nggih. Manut monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng belam biangan nyeram biai noswan toro banyu wangi kalanan kenang wetan sekarang laralan kita ngalas angkar Ayo Mas. Aja takon senang sesekang disangga tanah endah gumalaring taman sari noswantara kong Ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggah ing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake
minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken Nggih. kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk. Dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. Dalem. Rada diseserne. Aku lho ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis kadung. Masa ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Boleh pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng to. Seneng to. Ayo, lanjut yo. Haha, yo.
pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan keredomian ambe mangan selonjoran lanak wadon berubaran. Gending tangan rengok pinggiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik samayanan magre janji urip bareng sir-siran nembe kedangan gending asli Banyuwangian sir-siran nembe kedangan gending asli Banyuwangian. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lagi sing ngancani mau undangan Anjir, sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, begitu. nyeret liyane. Oh iya iya iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul duduk. gundul pacul Pak Heri gundul.